Mbak Yus, aku dolan sik ya Mbak ya. Soalnya nang omah sepi arek-arek wis mudik. Iya, wis rene ae wis. Berarti anak sampean wis ning mbae ya, Mbak? Wis terno ayahe Mbak. Oh, ngene iku mbae yo ngekeki, Mbak. Oh menehi Mbak, alhamdulillah anak-anakku diwenehi dhuwit, ya ditukokno klambi. Lah emangnya Selin gak to Mbak ambek Kanza? Enake, Mbak, gak tahu. Mosok belas Mbak. Belas, gak tahu no. Gawe syarat tanya yang putune belas gak tahu. Lah kok cek nemene Mbak. Heeh. Aku lembah Mbak iki yo bener ya aku mesti menehi Mbak, menehi dhuwit ya rukokno klambi. Enak yo Mbak Loman, Mbak. Iya Mbak, ya Allah Mbak, cek nemene Mbak mosok arek-arek sakmene iki gak diwenehi belas. Gak Mbak, merotu aku iku rada anu lek ning aku iku rada genggem, Mbak. Pedit. Ya wis gak tau nyambang, gak tau takon kabare. Wis ngene iki makane gak nyalahno arek-arek meneh-meneh lek gak Jawa ning bae. Ajene bae ning anak-anakku ya gak tau Jawa. Ya iya Mbak, ya siapa maneh seharusnya jenenge Mbak ku ya weweh-weweh ya Mbak ya. Ayo, karuan ya. Ning aku wis gak apa-apa lah. Misale dhek gak takon kabar, gak marani, gak ngekeki ya gak apa-apa. Lah iki ning putune lho. Oh alah Mbak Yus, wis sing sabar ya Mbak Yus ya. Ya wis Mbak, wis gak usah bahas iku Mbak, gak ono loro ati. Sampeyan mau masak apa mau? Aku masak soto aku Mbak. Enak rek ya. Iya. Ya wis Mbak Yus ketokane ngantuk iki aku tak mulih sik ya Mbak ya. Iya Mbak, heeh. Ayo Mbak. Nggih.